Nyukuri tok ora mbok dol apa piye? Iki pesenan kok kowe. Oh, pesenan requestan. Yo requestan iki napa? Dek barang kaya iki regane piro no? Kok mening men ki? 4 juta ya, Mas. 4 juta. Yo sampe gede niki. Jabak gek bahane apa wi? ACV Mas iki. ACP. Yo, Oh, lah rangkane gaya apa? Rangkane gaya aluminium, Mas. Aluminium. Oh, iki Iki regane piro balenono? 4 juta ae. 4 juta. Iki beneran nek no mergo TV kuning omahke tak kek kenat. Yo, ngalah jan kawaan. Lawas. Wis enek nggon iki lho, boneka. Mbok kei piala-piala ya kena, piagam-piagam ya kena iki, Mas. Nah, Cara pesene piye? Cara pesene bioprofil. Ngisore wis lengkap, Mas. Wis enek wae aku terhubung admin aku dhewe. Admin iki kowe dhewe. Bagus dhewe iki. Ya iya no. Balenono pisan kas. 4 juta. Balenono pisan kas. 4 juta, Mas. Bedrop TV sampe gedene iki lho. Gratis ongkir ning ndi? Jatim Jateng Madura Jogja, Mas. Wis tak kei Berarti gratis. iki 0 DP, 0 ongkos kirim. Heeh.